titipan kon meneh ke bintik ijo. Bruh. Tapi kok gak ada alamat ya? Mas, tangkut tak? Iya, Mbak. Dalamnya Bu Tejo ini kupundi? Bu Tejo? Sebenarnya Bu Tejo itu angger jenengannya lurus. Kok menggok ngiri. Belok kiri omahnya madep idul. Ngerti lah, Mbak? Lurus. Belok kanan? Bruh. Belok idul, Mbak. Belok idul. Belok kiri, Mbak. Iya, ini, Mas. Belok lurus, kok belok kiri. Omahnya madep idul. Madep idul. Makasih ya. Ora kenalan sih, Mbak. Gak penting. Anjay. Sore juga boleh malah, Mas. Ngantor. Bareng sih, ah. Aduh, ya Allah, Gusti. Astag. Piro iki, Mang? Tangi turu. Ngaret masuk. Wis ya, lu wis. Anggo ora tak peteng sik. Aduh. Tinggal turu ae. Yuk. Sore waktu sama ini, guys. Mbak, guys. Bodoh amat. Tinggal dulu, ayo lah. Apa? Lurus, belok kiri, macet mobil. Apa lagi ya, Mbak Tejo? Tak tekon masih ah? Assalamualaikum, Mas. Mas, ini tuh piye iki? Kenapa toko? Mas, tangi mas. Loh, Mbak, sinten iki? Loh, pripun monggo? Sorry, Mbak, cuma mau ketemu orang anggar ya. Pripun, monggo. Nggih, pripun? Iki dalane Bu Tejo. Nggih, laras, pripun? Sampeyan kan saking cinta. Ngoten, titipan iki, Mang. Oh, alah. Lah sampeyan iki sinten? Kula. Nggih. Kula ponakane Bu E cinta. Asmine sinten? Jenenge sinten ngoten lho malah. Mona aneh. Sinten? Oh, Ayu, Mas. Oh, Ayu. Proja Taylor. Iki mang kangge aku apa nggih Bu Tejo? Kangge Bu Tejo. Oh, kangge Bu Tejo. Jenengan apa nih Bu Tejo? Lho, kula niki anake Bu Tejo kok. Kula niki asli anake Bu Tejo, bapake kula jenenge Pak Tejo. Ibuke kula jenenge Siti Aminah. Dadi anake Bu Tejo ngoten. Lah, sampeyan iki mriki mang piyambakan? Jantengan ini ada, Mbak? Malah tambangin udahnya kok, Mas. Ayo, kayak gini, Dak. Mungkin ini saya lahan. Daripada engkau balik ke danan, aku yura iso ngeterno. Aduh, saya ngobisnya aku ya. Gih, monggo. Itu tuh Mas Ide, mana? Ini gak perlu, Mak! Mak! Ini loh, untuk roti. Gak ada sawah, Mas. Oh iya, lali aku ya Allah Gusti. Biasanya oke okay, Mbak, biasanya aku ini. Biasanya mak aku kadang makani pitik. Orang mesti nungguri ini aku radungu.
dia pitik? Doa kata mbak, pitik ya. Pitik apa mas? Yo pitik biasa, aku pitik kampung tapi yo alhamdulillah akeh kena aku mangan nih misal nganu apa tuh dengan nenek ono kondangan nih ya kena gue ingkong nih lo mbak. Aku mas nih ono jagone mas. Ah jagone aku mbak. Iya mbak iya iya iya. Yo nek buta yo monggo kok ditiliki kandangnya ono. Kandang. Dari siapa nih ya? Oke yo lelah nih sentong nih. Tidak enak aku malah mbak. Lo sampean aku ketoke tau ro sampean mbak. Ketoke aku ku aku kan duwe kanca mbak. Jenenge iki Markutel, Mbak. Oh. Lah iku cerita tentang sampean jeres lho sampean tenan ora le, Mbak. Markutel iku. Aku bingung loh, Mas. Iya. Yeah. Janjane iki maksudnya dhekne iki apa? Emang dhekne iki seneng aku? Iya, jare ku ngono seneng tenanan loh. Ngono, Mbak. Aduh, rada gatel. Ngono iki loh. Wong iki nek ngomong cerita tentang aku ya aku seneng karo arek kae ngono jareku sing aku tadi duwe alamate ku yo omahe sanding iku mang. Dekne pecah angil Mas, kok lanang ning angil. Kok iso, Mbak? Angil lah. Wong seneng kok ngono modele iki yo. Aku yo ilfil to yo. Wah, ngono. Yo jenenge wong kan dhewe ambek kacang ku yo ono sing gede duer barek tapi suka menyakiti. Iku jenenge apa Mas? Iku jenenge bocah boy, boyo. Tapi ono sing lemu kok Markutel wong asik ngene iku. Ya iki ra promosi tapi kenyataane ono tapi yo mbok. Eh Mbak ngono Mas. Eh dawuh Mbak. Sapa poso Mas? Ah po ah yo iki ya poso rek. Poso surah ya Mbak? Eh ngono. Lah sampean? Iya Mas. Mau ngono kalau balane aku. Eh ngono. Iya salah rapopo. Poso untuk pahala deh. Iya. Lah sampean iki mang apa jenenge? Rene iki mang kok sore-sore mau udan. Awan aku mulai ngejo terus ketulan. Kayak lal kayak kelingan iki mau nek entuk. Nanti lah, Mbak. Kono lepas kayak pagi. Oh. Aku kayak malah ora kerja pengen mau ngarit ini sih bakalnya payo ora lah mbak. Masih nama ya mbak ya. Udah bocor apa iya lah mbak pengen ngarit sih sopo malah udah apa ngarit malah mbak ala ya Allah gusti ya Allah gusti. Iya lah pedus ya loro licek pirang-pirang mbak ntar. Ini pedus juga? Pedus dua mbak sapi di ini ditol yang kanan bener. Arene sing go sunatan niku, Mas. Sunat awakku sapa? Ora, iku nganu Mbak ponaku. Lah iki jarene Butejo kok nyunatke. Weh, ponaku. Wah, aku sedene ngene sunat kok ora tedes Mbak malah. Piye iki ya Allah Gusti, ya Allah Gusti ya lah. Piye malah sampean ke malah lucu ngene kok lah. Tinggal lah aku iki. Sampean ki asu yo, ayo tapi aku ketok nyawang ora pantes ngono maksudnya. Bener lho Mbak. Gak betul ya, mas yang ganteng lah, yuk kacau. Iya, tapi tenan mbak, tak sang-sang sampein ki, ayu lho. Cara ngono ki yo, malah gak wani aku mbak, wong aku pegano sawah, ibaratnya aku mending sadar diri mbak, daripada aku cara ngono memilih seseorang yang tidak mungkin mending aku sadar diri soalnya sadar diri lebih baik daripada si sadar loro mbak. Iya mas, apa salahnya mencoba? Eh? Asine wes celana iku kudu kendel to yo nek gak ono yang mansunatmu apalah iki piye tak tinggi sih mbak sedulur iya lah Allah Gusti yo piye mbak aku wes asine tau nyekai cewek itu bolak-balik yo materialistis ngono yo aja dia ora popo tapi kan nek melebihi batas yo ndak kuat. Tenan. Ngono lho. Dan ora lendang terang iki. Kok tambah ini kok, Mas? Lho, kok lha apa nek kene, Dik? Jake apa nek kene? Kok kon tuku dedek mak mang lho. Aku iki mau ngaterke iki malu, Mas. Disenani Bejo, sebab ini cinta. Ya, iki roti iki. Iya. Lah, iki lha apa wong iki? Malah. Iki anakku, anak Ibu Tejo kok. Malah kowe teko-teko nek ngamuk-ngamuk iki maksudmu piye maksudmu? Ya yo iki lho aku tak wonge nek kene iki lapo ngono lho. Lah wonge nang kene emang ngetro iki lho Mas, ngetro iki. Malah teko-teko rene nek ngamuk-ngamuk ora ono salam, ora ono gede. Maksudnya piye Mas? Mas lunga-lunga terus ngilang.
aku juga hilang dong, aku nong omah terus. Karena masalah lagi, ini siapa mau bayi, siapa mau bayi, sebenarnya siapa mau ini? Ini siapa mau? Miki ya mas? Iya. Seseorang yang pernah dihati, tapi hilang entah kemana dan tidak kembali. Wah! Kok tekan gue luka mas? Weh, wah, dak kuat aku, wah, dak kuat. Seorang mau nolak. Biar gue ini, biar mas, sama nolak mas. Biar lah, gue ini, kak, tampilan kok preman ini, ngene. Preman apa? Piye lah kowe iki? Kemane ape no dhewe marani wong wedok iki? Aku ora ana apa-apa karo iki. Ape kok dedek rono lho liwat mulan rono matro iki. Ayo go, ayo go balik ana. Sing penting kowe aja kurang ajar nggone wong kowe nek kucek dhewe kowe. Yo ora, Mas. Kowe nek ora. Lah iya. Piye? Aku apa juga wong. Kulo ape balik. Pisan, Mbak. Aku ngajak tuku dedek sik iki. Yo ora lah, aku ora balik sik, aku dedeke engko sik. Dan ini lo, misal iki lo payung, iki lo iyalah, malah lah, gimana kata pacarnya lah, gimana kata ya misal sampe tak, malah lo pacarnya hah? Mas, suan ya? Yo, mas, matur suan lo mbak, matur suan lo mbak matur suan ya matur suan lo ya mas, salam lo, salam ada apa ya mas? Iyalah ini malah tak payung, tak gawa lagi kok gak apa, kacah aja wah aku tak kuitin, no, tak gocek teko-teko ada yang malah ngekin ya, ada yang anu rasa lah orang dia malah kita ngetok orang lu mat gila ini gimana orang aja tenang tapi gila, ini sekitarnya tentu karan loh karo Margo aja nanti bar-bar no, mas, berubah no, lagi tenang di bar-bar no, berubah, tenang no. Cekalane ana wong wedok wis sak kuamplengi dhewe. Malah-malah udan ngene iki malah sebenarnya arep. Tak ditani cah kono. Lah, tapi wedoke nek dibar-barno ora ngaja. Tenan, ora aja dibar-barno. Aku tadi mati sini kok. Lah, wis wis. Wis kok arek tak kok udan ngono ya. Coba. Parani rabaran sing diminta wis ta. Mas ora iki mana? Tak rabaran nang omah. Aduh. Apa lagi? Telak lagi malah gimana? Ya Allah, ya Allah. Malah kena telak gimana? Thank you.